ora dituruti ane donya pira lawase kaya dene rasane bang lunut gumbe yo bapak yo bapak lo lelo selelaku ra katrima ketemu kapan tuku piring cilik-cilik tuku pinggan bolong tengah turu miring kowe bolak-balik kepengin kerajaan ya atau humae melu wong liya sreping kuning krasa penak nyuwun maneh ae semarai mau sapa piye rasane piring kuning krasa penak nyuwun maneh elo ya elo lang tegane ijo legane ya duwe bojo usuki saiki nyinden baru misuke omah gendeng ya tak saponan